Bukan kau ni dia le. Orang tua nak ngomong pena kau cakap kau ni dia le. Kau banget mana? Tua le umur kau. Angkat tua ni kau bukan ni dia le. Le, aku kok betul lah cewek itu. Iki aku marah ni dia. Le. Aduh. Oh, putus sabri gelap aku rada ditutup gelas. Banget nak. Waduh, tidak boleh. Aku kita yang pergi le. Kau putih-putih gue. Bangetan apa gue? Saya kebangetan itu gue. Kenapa? Lah baru aja jempela. Ini foto sambil beda apa? Monggo, betul mi. Ada, masa mana gue? Ora cocok blas karo wong tuwek wong jejet. Apa le? Pinyanak iki apa? Lungguh. Le, lungguh yo bae mudeng. Gawakna le. Bae gak lungguh. Ada. Kowe iki jan ora genah kok. Ana apa? Iki rencana bendolane apa ora kowe iki? Wong kok ya ngawur ae kowe iki. Lha kok sablok nang ngene. Rumah samora lara piye? Nenek jak yo lah. Ya wis tak lugu le. Iya. Ora usah. Kalau gua sakme aja mbok tacing barang. Pokoknya bisa lah ya. Bokong apa? Bokong sapi mata. Oh, sih. Aduh. Gila, Apa ndul kowe? Kowe arek-arek ana apa? Ana apa? Lah nek ana pocong terus bae kon lah apa ngono lho. Pedene wong lho. Hah? Ora gelem ilang? Ora. Ubur-ubur terus? Pasang. Tenan iku. Wis telung dino? Ora ada ngomong bae. Kon ngapakne iki? Ngono. Ya wis aja kuwatir. Mbak tak rapali tak dongani Joko Mantra mesti ilang. Kok didongani kayak Joko Mantra ilang? Ya ora cole. Ya ono syarate. Kudu ono berapene. Berapa tunggale berapa orang? Iki tak tutup token tenan lho iki. Lah iya kok ubur ramen iku ya menyan dupa kembang. Oh. Golek-golek ning diamene. Lho iki apa neh? Poconge melu gendeng. Merah golekne iki. Lene ora ono ya ora iso sampurna to le. Ya, Dun. Ya mbuh piye kowe kono? Usaha. Nek ora ana aku tak balik aku nang. Oh, sih. Masa. Lah iya kok. Golek-golekno. Iya. Ya kudu entuk. Ya ada pengen sampurna kok. Nek ana rabu rapene ya ora iso. Iya kok. Lah ya mulane iku ubur rapene kudu ana. Ngono. Wong ora iso tak tutuk tenan. Berkono. Ajane yo gedeng kok. Ayo condul. Ya, ini kilo sing tak karep ndul. Ayo. Wah, sak kuwi kok. Wong kok iso senengane kok ngono ae. Lah iya, wong kok. Lah ndi menyane karo dupone? Lah iya, buramen iki menyan dupa kembang. Ya ora mandi, syaraté kudune ya iku. Wong kok lolak. Menyantok. Dupane gantuk. Atene wong. Lah ngene kok seneng-seneng lomba ae. Lha wis, sing penting ora kecang siji ana syaraté ya, Le. Jo meneng kabeh. Aja do ganggu bae tak maca rapat. Apa cah kok lali aku? Maksudnya tak belokno sing maju lho, Cek. Cakeman kowe iki. Gendang cepet sampurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelehet.
Anak sapi jenenge pedet. Rapal ya Dul. Iku seneng ngomong pengen ganggu kok ngomong ae. Lah iya. Menang ta ora? Lah iya. Assalamualaikum. Kowe rene kowe. Wah, kowe jan blogok jaran tenan kok. Niki menyang apa kok blok-blok. Macane wong. Ati aku. Aduh. Le, bae dulu wis to le. Mate dong. Le. Aduh, biar iki. Aduh le. Aku itu gendeng kabeh lele. Iki wae ya lele. Macane wong kadang bae bolong kabeh. Wah, ngene iki lho sing tak senengi. Aku mau jane ora yakin karo kowe. Entek-entekane ya ngene iki. Ana pemenang kok bledos iku. Gundul iki lho, Pak. Guya wis tak cocok untumu sisan niku. Wis do minggir. Iki lho do minggir. Ora usah ngono-ngonoan lah. Ora ngamuk iki piye? Ada mati. Lah mene wis kecumplek pindho. Ya kok sik anu le. Anu apa, Bang? Bae tak mikir sik to le. Ya anu le. Anu apa? Iki neh melona anu tok ae. Golekno banyu. Banyu aki. Banyu aki budhe-budhe raimu ngono. Gregeten tok aku. Banyu putih le. Lah, siji ae to le sebutnya nganggo syarat kok. Wis anu iki diocek sik. Lah iku go minggir. Nah, ngono ya gatok. Wis. Ya kok sik anu le. Anu apa, Bang? Bae tak mikir sik to le. Ya anu le. Anu apa? Iki neh melona anu tok ae. Golekno banyu. Banyu aki. Banyu aki budhe-budhe raimu ngono. Gregeten tok aku. Banyu putih le. Minggir. Nah, ngono ya gatok. Wis anune gorene. Iku lho le anune. Iku ya wis bare. Iki piye kok? Le, iki piye kok mbok tangan mbak? Kono to le. Gendeng kono lho le. Macane. Alah. Alah yo. Wong kok dolo-dolo kabeh kene. Kene lho ngarepe mbae le. Nangene kaya kadoan to le. Iki kok. Yo. Nah, ayo gorene. Nah, Nah, ini. Wis, yo balik lugu kabeh kene. Kok mau yo ora tak sampurnakno kok mau. Lah yo, kuwi ngrepokno wong tuwek kok. Mateni wong. Le. Konsepe ra ngono. Piye? Waduh, malah bae kok sembur. Niru patakmu ngono. Ya wis, meneng sik tak sampurnakne. Ya wis, iki tetep mandi iki le. Pocong ayo dah jalur kuno kuat sama ya tang. Ayo tangi dong. Ayo tangi, joji. Tangi.